Asik. Tirisan tetap bergoyang, bro. Sakno rek, sakno. Mas Gareng iki mek dilarani. Mbok yo arang kadhik iki penakne ngono. Jare rong tau penak enake mek dilarani. Penake kur nek ning omah. Takok wong rasane yen dilarani lis mangga eling takaning saiki atiku kebacut tresno merga kowe tega mentolo apik mung ana lambe jebul amis kabeh katresnane neng ngarepku kowe tresno neng burine malah nggawa liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilit selawase biyen madu dadi racun dodo satu dadi getun wong tresno yen dilarani lis yen ra kuat lis panggah golek ganti ya ngono. Ora kuat tetep ganti. Bersama Surya Laras Masuk. kendangnya baru dulur lanang Pak Yani Mas Gareng nggih Pak Eko kok dilarani ae. Mbok takok wilis kuwi get penak. oh Iya. rasane yen dilarani bangga eling teganing saiki atiku kebacut tresno merga kowe tega mentolo apikmu ana lambelis jebulane kabeh katresnane Ayo Yul, tarik terus. neng ngarepku Yo, tarik, kowe Pak. tresno neng burine malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilip selawase biyen madu dadi racun lis racun dodo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat panggah golek ganti monggo Mbak Wilis yen ngetan delingulan tiwas sedan ora
lakon nyebut-nyebut dewe sedan ora kelakon ya mas gonggo mino daleme pule aja nganti lali sing tak gonggo balingan bojone gonggo mino geding kunarine tanyata kena ganggo sapa-sapa kita penting dilelekan anggrek-gani joget beksan sayo rukun kita Natwi Rama Brenten-breni sama-sama ayo gangga Mino monggo Pak Pur kedanan kali sinten iki Panggang karo Waranggono Panggah Mbak Wilis. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe kaku kahati lanangku yen anyawang esem lan kuyumu sayange anakku loro wis tuwa kono prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku ketanen rino wengi mong tansah kelingan ketanen perawan ibarate kodhok nggayu lintang tarewangi pati geni pamrih karepen luluh hatine aku ora bakal rapi mong sliramu penyota enteni matur nuwun tembangipun spesial kagem Mbak sinten Mbak Santi monggo Mbak Santi berdiri di sini yuk
bojone oh. Yen weruh aku mung bisa ndeblok sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedhela bisa nambani kangenku kembang melati karo gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki